saisinipun. Mugi dalu pahargyan utawi dalu pangripun ingkang kepareng badhe kadanan dening keluarga ageng paguyuban seni tari kuda kepang Nyo Bambung Saputra tansah tinabihaken saking sambikala. Kula nuwun dumateng Kiai Danyang Nyai Danyang Semoro Bumi ingkang kepareng damel Reja Tata wonten ing padekan punika kawula minangka sulih sarira saking para kadang Bambung Saputra kepareng nyuwun idi palilah utawi idi pangestu anggenipun para kadang Bambung Saputra kepareng badhe ngadani dalu tasyukuran peringatan dinten wiyosan Bambung Saputra ingkang sampun yuswa 26 taun jangkep wonten ing wekdal dalu punika. Mugi kondro sagunging para pamirsa sutresna budaya Jawi ingkang adiluhung wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kaliyan kadang-kadang Nyum Bambung Saputra ingkang dalu punika kepareng badhe sugata lumantar beksan-beksan ingkang sampun arinanram dening para kadang Bambung Saputra saestu lumantar tiyang kawula mobil anggenipun para kadang Bambung Saputra samangke kepareng asung sugata kagalih kirang damel sukarna ing penggalih saestu lumantar tiyang kawula kadang-kadang Bambung Saputra nyuwun ugunging samudra pangapunten. Dalu mirunggan punika kadang-kadang Bambung Saputra kepareng makarya kaliyan GPS Audio Profesional operator handal langsung kabekta saking kawasan Tlatah Jawa Timur luar biasa. Lan ugi guging matur nuwun dumateng kadang-kadang wisang geni legdeg ingkang mijil saking Tlatah Kopeng Kepuh Harjo Cangkringan Sleman ingkang dalu punika sampun kepareng makarya kaliyan para kadang-kadang Bambung Saputra. Perlu dalu punika saking para kadang Bambung Saputra kepareng badhe ngaturaken sugata lumantar lumampahing titi hadicara preketan dinten wiyosan Bambung Saputra ingkang sampun yuswa 26 taun ing wekdal dalu punika samangke para kadang Bambung Saputra kepareng badhe asung sugata lumantar beksan-beksan seni tari kebanggaan Bambung Saputra. Jangkep dalu punika Bambung Saputra kepareng sowan kanthi ngasta penyanyi cacah wonten 3 ingkang angka setunggal wadon Ijeng Lismi Yati Bambung Saputra. Seragame bedane aku rung tau roh ingkang angka kalih wonten Nia Widi Bambung Saputra. Mbak Nia esemane Rangwati. Ingkang angka 3 wonten Ananda Puji. Pramila saking punika wilujeng dalu wilujeng ngamirsani gotekipun para kadang Bambung Saputra ingkang kepareng badhe ngaturaken sugata lumantar beksan-beksan seni tari kuda kepang. Salam pambuka Bambung Saputra. Baismi Jumenan Olantis berdiri semuanya. Ayo
Salam pambuka saking para kadang Bambung Saputra ingkang dalu punika kepareng badhe sung-sungata lumantar beksan-beksan ingkang sampun arinacik tuwin rinampem dening para kadang Bambung Saputra. Ingkang uga sepindah saking para kadang Bambung Saputra samangke kepareng badhe ngaturaken beksan jaranan cikal bakal Bambung Saputra. Pramila saking punika wilujeng dalu wilujeng ngamirsani gudhekipun para kadang Bambung Saputra ingkang kepareng badhe ngaturaken beksan jaranan Bambung Saputra. Iki lho daganganku dados
siji tari kawitane sapi nyawiji rupaka budaya ning kaki
Maka tumpang lipuring ngongkos